sanggidake niku tiyang sedesa sih nggih. Nggih. Mangga lajeng. Lara apa kang judule Lutung Kesarung napa nggih? Lutung Kesarung. Dewi Cipta Rasa. Dewi Cipta Rasa. Iki Kang Mas Kamandapa. Lutunge ka sing pinggir dalan. Lutunge sing ndi? Ki lutunge. Wes kae pinggir dalan kene. Oh, kae lutunge. Lutunge ubur-ubur ya. Ubur-ubur kan. Keripik gedang keripik telo nggih lampun iki mangke diterasaken rondo kempling. Siap, Pak Kades. Tan tentu tak ruti sami mampir ngenjang nek teng Bojong tanggal 17 sami mampir teng gubuke kula nggih siap Bapak nggih. Mangga sami dahar mangga. Mangga sami mancing. Ampun kesepen beto walesan. Mbok ireng anu dagangan. Ireng dagangan. Lumampa tanpa asal Pak Kades Marionus dijamin orang meleset. Mugi siapa? Alah pokoke. Kula niki kula gumune kula mboten semayan tapi kula kangge kaos abang. Ada satu gawan niki. Ngageme kangge jodoh niku dilalah Pak Kades. Gawan dilalah. Nggih. Kangge kaos abang niku kula sami. Ujar kula mau penayagan pundi niki bon-bonan nggih niku. Nggih. Mangga. Teman